Yes. Adi Semolewo. Dengaren. Si Adi lumawat ana ing Malang. Panjenipun kula badhe sowan wonten ngersa panjenengan Kang Mas, malah dapur kepasan Yogi panjenengan dumugi wonten ing papan menika. Umpama sliramu kepengin tak dherekke ning Pendopo Agung, ora dadi ngopo. Nek pancen ana kawigaten sing wigati banget. Mboten sisah wonten papan menika cekap kula kalian panjenengan kemawon Kang Mas. Eneng apa, Di? Dene kowe ana ing Malang. Iki mau saka Japanan apa saka ngendi? Tunipun kula menika saking Mataram. Mataram. Inggih. Banjur kula dipunutus kalian Kanjeng Panemban Senopati ingkang supados nanjaken dumateng panjenengan. Nanjehke perkara apa? Sampun sawetawis wekdal panjenengan boten sowan wonten ing Mataram. Tunipun wonten menapa, Kang Mas? Ya. Pancen tak sengaja, Di. Aku kepengin mandiring pribadi. Mataram yo Mataram, Malang yo Malang. Nuwun sewu, Kang Mas. Panjenengan anggadhe kersa ing mangkaten menika dasaripun menapa? Dasare pancen aku kepengin urip dhewe. Malang iso ngadeg dhewe, ora njagake paliwirmane wong saka Mataram. Dadi yen perlu Malang kuwi ora butuhke Mataram. Di sak penak-penake direhke, luwih becik ngerehke. Kang Mas, menawi panjenengan kesupen kula ingkang ngemutaken. Sedaya kadipaten ing Brang Wetan menika kabawa pemerintahan wonten ing Mataram. Mila menika sampun dados pranatan menawi pendak saben Brang Wetan kedah asok upeti wonten ing Mataram. Mila Kang Mas monggo. Monggo panjenengan kula dherekaken wonten ing Mataram sowan wonten ngersanipun Kanjeng Panemban Senopati. Edi, ing arep tak kandhake. Aku wis emoh. Aku wis wegah sowan ing Mataram. Yen perlu rene kowe kuwi kalebu adiku. Kowe ngombe ngono karo pun kakang. Yen perlu kabeh Bupati Brang Wetan nyawiji ana ing Kadipaten Malang. Nuwun sewu Kang Mas. Nyawiji kula kersa nanging panjenengan mitung lepat. Panjenengan menika merengkang pernatan wonten ing Mataram. Di, kene ya. Pancen wis tak sengaja aku kepengin merengkang pranatan. Mergo aku kepengin ngadeg dhewe. Aku ora butuhke Mataram. Yen perlu punjering pemerintahan kuwi ning Malang. Menawi mekaten panjenengan boten saged kula emutaken. Tak jaluk ya, Di. Kowe iki wong Brang Wetan. Kowe aja mbelani Mataram. Kang Mas, kula pinangka duta ing Mataram, nggih senopati ing Mataram. Kula dipun betani Purbawasesa. Menawi panjenengan boten saged kula emotaken wonten mriki ingkang wonten namung senopati. Lepas saking pasederekan. Oh ngono. Keparat ngurang toto. Sugih Kendel Bondo. Wane aja ndadak asal sumbang ya maju ke para ngarsi. Tandi ngono krido mambe. Atu cocok lawan pak.
kadang dewa ora mata angon sati sing prayitna lena tumekane Oh,
pancen prajurit kok ya Yong ya. Nah, sing mandegane sapa? Ayo karan wis koyo ngono kuwi. Mula nek padha metu ki ya sing dirungokke carane perang piye rak ya ngono ta Yong. Heh. Kok kaya bocah cilik wae. Heh. Lho lah kok ning ndi piye ta? Lho gegladen. Apa wis padha pinter apa durung, heh? Lho kok sumelang? Lah jenengan nek dipek bojo ora gelem anggur iso ngalahke aku. Lho ora kalah-kalah ra bojo. Lho jenenge prajurit wanita sing mandhegane ing mana? Rama? Jenenge? Iya. Ini yang berbaret no. Nun sewu. Se. Ambekane ben longgar se. Kampung kau jenengan menika mboten nate kados ngaten lajeng wonten ngene. Iki mau Rama rak lagi naliti kabeh para prajurit sing jaga. Kadadak pamanmu Somalewa kuwi teko. Paman Somalewa? Heeh. Lha lajeng? Dhewekne utusan saka Mataram. Supaya Rama bakal diderekke ning Mataram. Ning kabeh mau wis dadi sesantining Rama. Yen Rama kuwi nedya mbalela. Ora kepengin sowan ana ing Mataram. Ning ya merga adreng pamanmu nggone kepengin mundi dawuh panembahan senopati nganti ndadekake perang. Ning emane Rama kasoran. Mula saka kuwi. Jenengan kasoran? Purbarna. Kowe iki putraku. Aku ngerti wiwit cilik nganti dewasa. Kowe gladen olah belaraga. Olahing peperangan. Kowe pinter nganggo gegaman. Klebu kabeh iki perjuritmu. Dimirengke ya kabeh prajurit. Ngene ya. Rene kowe kabeh wis tau gegladen perang. Aja mung gegladen. Kepinteranmu gunake. Iki negara lagi perang. Mula saka kuwi najan to kowe wadon. Ning aku percaya sing gula entah kowe kabeh kuwi putraku Purbaretna. Mula saka kuwi Purbaretna. Rama nyuwun supaya kowe ngendhakke pakartine pamanmu Somalewa. Yen perlu brengketen supaya dadi siji gelem nyawiji karo Rama. Mbuh piye caramu Rama ora ngerti. Duh Kanjeng Rama. Kula putra panjenengan, badhe kados pundi kemawon kula sabela kalian panjenengan Rama. Ayo tenan. Yen ngono Ger Prayune Rama kuwi isih dioyak pamanmu. Isih dipun oyak Rama. Aku tak sumingkir adepana pamanmu Somalewa. Wis ngaten wong-wong sumingkir nggih Rama nggih. Prajurit mireng dhewe to yen to Kanjeng Rama lagi dioyak. Sadangi ning pamanmu. Roborono. Somalewa. Endi bapakmu? Kon maju. Aja delik kaya bocah wadon sing kembenan minting-minting. Lah, kiriyen. Non sewu nggih Paman Somalewa. Proboretno kuwi. Nah, panjenengan menika lak kapernah nem. Bener. Lho, menawi panjenengan badhe merjayani Kanjeng Rama, menapa panjenengan boten ajrih menawi dosa? Dosa ki manggon ing ngendi? Jer bapakmu ki luput. Bapakmu kuwi salah, wis merengkang peranatan ning Mataram. Mula
Bapakmu kon rene tak patenane pancen ra iso tak elingke. Paman Somalewa. Ampun panjenengan ampun ngoyak Kanjeng Rama. Kula mawon sing wonten papan mriki. Kok kowe ya aja kowe to, Ndruk. Kosek to, aja kowe. Lho kok ora ngene lho Prabu Retno, tak omong ngene. Kenapa? Eh. Kowe iki bocah wadon. Kok rimo-rimo piye ta wong mungsu kok dirimo? Eh? Ning ngatasi rumiyin mengke menawi to bukan boten piye. Lah terus? Sik. Ya sumingkir ora apa-apa prajurit. Dosa mingkir, dosa mingkir. Karo dirungokke lho ya. Paman Sumolewo. Prabu Retno. Sampun panjenengan galih? Kok ora wis tak pikir iki piye? Lah, dipikir nggih ta kaya ngeten iki. Lho napa eneng to jeneng wong enom kok mungsuh karo wong tuwa terus kaya ngeten iki carane? Lho, jer bapakmu kuwi mau salah. Wis tak elingke. Lho kok nang pati napa panjenengan ya ora kelangan? Yo nek dipetong kelangan aku yo kelangan ning kepiye meneh iki wis kewajiban. Kewajiban iki lak nonton sedulur to nggih sampean iki. Kosek, kok kowe le mbela bapakmu tenanan kuwi lho. Ora mbela piye wong anake kok ora entuk bela. Yo bener kowe anake nanging kowe bisa metung, kudune iso metung di sing salah di sing bener. Lho. Nek pancen bapakmu salah kowe kudune melu ngelengke nduk cahayu. Nggih ora iso. Padake napa wae. Wong tuwa ya dibelani kok jenengane piye? Lho, saiki nek kowe arep bela kowe arep ngopo? Lho, bela arep tekan ngendi ya pokok tak belan kan semekaning pati? Lho, kowe wani mati? Lho kok ora wani napa? Kowe nek tak pateni ning kene? Pateni? Tak pateni. Tak pateni lho. Pateni. Pateni tenan mengko. Pateni tenan piye? Pateni yo. Pateni yo. Pateni tenan mengko malah. Mangsane pok aku wedi ngono apa piye? Kosek toh, Prabu Retno. Ora kosek, hey. Saiki. Iya. Kowe anggere ngono kuwi malah bingung aku arep ngomong apa. Bingung. Sampeyan iki kepiye toh? Jaloke apa? Lho ning papan kene arep mateni Kanjeng Rama tak ndakke. Saiki ngene. Aku ora bakal mbacutke kekarepanku, nanging ana ijole. Ijole lho apa? Ijole, kowe pengen ngerti? Nggih. Kowe kudu gelem dadi bojoku. Hah? Gelem dadi bojoku. Sik. Kok sik piye? Baleni neh. Kowe gelem dadi bojoku. Nek kowe gelem dadi bojoku, aku ora bakal goleki wong tuamu. Iki arep kurang ajar iki sajake. Kok kurang ajar kuwi? Kurang ajar no. Lho, kurang ajare manggon ning ndi? Sampeyan mau kandha ya ta? Yen mungsuh karo wong tuaku, lho bareng saiki ketemu aku. Lho kok arep kaya ngoten apa ya ora aneh ta kaya ngono kuwi? Aneh kepiye? Lho aneh wae sampeyan iki. Dasare kowe ayu. Aku wong lanang. Mungsuhi nek aku karo bapakmu. Ya karep aku ora pengen. Manut. Kok mau piye? Sampeyan iki ngayap. Sono lho wis ngono. Apa kurang gagah aku? Aku adipati. Dasare isih Joko. Paman Somalewa. Sinten to sing jeneng ngertos sing jenengan iki ayune giagah gedhe dhuwur. Iya gose niku sak giagate semawungan niku teke jenengan. Lho ning emane Paman Somalewa? Lho kok padhake kaya Sira. Sira-sirane sapa? Dipikir sing wonten lho sampean iki. Irung pangir. Kotek nyong utup. Paman Somalewa. Manut Pang Malang Nyangka Putra
sang kenyo ngolan sampun alis nyonangga alsa pesa sampun pepenyo duren sa kandhani ngayal aku alus bisa kasar kuwi gaweanku yen ora bisa tak alus apa njaluk kowe tak rudo paripeksa napa nek kowe ora bisa tak alus apa kowe njaluk tak rudo paripeksa aja terus dicincin wong lanang iki bacot seneng ngene iki paman niku lho ngono iki piye la kowe kamar bang bayi terus dicincing sak dalan-dalan ngono kuwi lek ya ora apik to. Kowe ngerti wong lanang nek sebacut seneng ngene iki. Apa meneh nek starep ditampek terus nang. Kowe ngerti. Padak kenapa mawon. Lho, mumpung aku isih halus gelem ya cahayu. Ingi piye? Kok terus ngoten lho sampean iki lho. Kari gelem. Aku mbok pek bojo apa kowe ngepek bojoku? Hei. Jenenge ya padha ngono kuwi. Paman. Jane kok direwangi pruntos ngene iki ya sake. Lah ya, mula kowe iki mesakno aku. Nggih. Tak rewangi koyo ngene iki mung kanggo sapa coba? Aduh, paman sapa lewo kangge kula nggih. Ah. Mlegane sitekno kene ya. Sabar-sabar sayang sabar. Aku anggere dilus ngono kuwi kok kudu piye ngono aku rasaku. Piye? Arep apa? Piye? Sajake kok sampean iki kok koyo ngono to. Napa? Gelem ya. Paman Sumolewo? Piye? Janji lho nggih. Janji sing mbok karepe? Jenengan njaluk yen to gelem Probaratna dadi bojomu? Heeh. Ning kula gadah panyuwun. Apa panjalukmu kuwi lumrah yen wong wedok kuwi njaluk bebono? Waton aja njaluk mudune lintang ran rembulan wong ayu. Mesti bakal tak turuti. Paman Sumolewo? Probaratna piye? Panjenengan sampun mangertos piyambak menawi to putranipun Kang Mas penjenengan menika mboten pengen menapa-menapa. Mudhunipun lintang nggih to. Bondo kelawan donya Mas Brilian kula mboten pengen. Banjur apa penjalukmu wong ayu? Paman Somalewa, menawi penjenengan saged ngawonaken Probaratna kula purun panjenengan nduwet garwa. Menika ingkang setunggal. Kaping kalihipun Paman Somalewa. Menawi panjenengan saged jebol beteng pura-pura. Sagah. Panjenengan boyong. Nek aku kon jebol beteng pura-pura aku saguning kok aku mbok kon tanding karo kowe kuwi lho. Lho. Lho nek nganti cilik beset kulitmu kowe nganti temekaning pati sapa sing sapa sing kelangan? Mboten sah mikir kaya ngoten arep dadal arep pati arep napa. Kula pun sagu. Lah kok nek beset kulitmu terus kepiye? Ora apa-apa beset ya ora apa-apa dadal ya ora apa tek-tek. Oh, wis mbok pikir. Wis no. Yo. Tak sakui. Wong wadon polahmu tekan ngendi wae? Yes! Mati. Wis kalah karo aku to kowe. Paman sapa lewo? Saiki gandeng kowe wis kalah karo aku. Kowe kudu gelem dadi bojoku.
Piye? Ayo, saiki kowe tak boyong ngono japanan. Boyong ning japanan kok oleh kepenak nemen. Apa panjenengan kesupet? Panyuwun kula kang kaping kalih. Mbok kuwi dilangi wong wis kalah karo aku. Jebul beteng pura-pura he perjurit. Ayo padha mlebu beteng. Yo. Porop-poropno. Kowe arep neter kasudebian kowe. Neter panjenengan sakti. Yo. Mang jebol. Beteng Purwapura. Sawangen. Sora ana kok kaduan. Sawangen ayo. Wait. Blah. Aja gumuyu sik kowe. Lah napa ora tak diguyu? Ayo kaping pindho. Yaup. Alah. Napa penjenengan iki koyo ngono ora iso dadak kepengin wong ayu. Hei, Purboretno. Aja kirang gumuyu. Aku ora teges kalah nanging aku njaluk inah 40 dina. Aku njaluk nah petang lo dino. Lho kaya ngono kok kandha sekti perjurit. Nek wis petang lo dino aku bakal bali jebol beteng Purwapura. Nanging yen nganti kowe cidreng janji aja takon dosa kowe. Ayo disukseni perjurit. Gegarane wong ngakrami. Anyar, anyar. Aku swara iki apa emas lagi ngono iki swara. Dudu bandha dudu rupa. Among nganti pawi. Alah. Eh. Cantrik-cantrik kayak dong ngopo tau kan. Ini mau tandang gawe orang ngewangi malah do surak-surak. Mas. Luput pisan. Mas. Sing luput sapa? Niko para cantrik niko le bopo. Enten tiang tandang gawe kok malah diguyu. Kurang borong ngewangi nopo pripun. Ayo kan nunggu. Sampun. Niko sami dong uyak-uyak manuk perenjak niko le. Ngono manuk rejeki yen gampang luwe gampang minggir yen nangel-angel kelangkung tan kena tinumbas arto
Nggih. Niku sing ora kena ing bukti. Nggih. Iya, Pak. Niku sepisan kehormatan. Ya, kaping pindho nika ingkang ngenani kalian rasa tresno. Jare cinta itu tidak dapat dibeli nika lho. Bapak. Dangge. Terus kale kehormatan. Kehormatan menika tegesipun ajining diri. Ajining diri niku pancen estunipun sejatine manusa nika lak mboten saged dituku sing jenenge ajining diri. Kehormataning diri menika. Niku lak saking piwulangipun bapak. Ora nyono babar pisan. Ora bedane bathok isi madu. Batok isi madu. Loh, batok to? Nggih. Okay. Batok kok isi madu? Lho, madu ki rasane piye? Legi, manis. Lah saiki nek batok dipangan piye? Batok niku nggih atos tur mesti sepet pahit. Sejine pancen ora enak dipangan, tak okay. Ngono to? Boten jenis panganan. Ya kuwi lho, Mas. Besok sawo jajar. Nggih. Kuwi waton diuri-uri. Aku mung percaya karo Gusti. Waton ana sing nerusake. Nggih, Bapak. Kowe ya saya tuwa, aku saya tambah tuwa. Nggih, pun dadi prastiya kula menawi kula menika wiwit cilik nyantrik wonten mriki. Ingkang kula wentah kula nggih panjenengan. Ya. Prastiya kula pokoke mati urip kula badhe nderek kalian panjenengan Bapak. Semono aku ki gumun, gumun karo kowe. Wiwit kowe tak wenehi kuwi mergo apa kok tak tolak tak tampik iki lho. Benar tari ki napa? Lho. Ora rumangsa ta? Lah, panjenengan niku paring napa kalih kula? Kowe iki tak wenehi sing isine ora kena ilang. Upamane kanggo tondo tresnaku karo kowe. Kowe tak wenehi ali-ali. Jare yen tanganmu drijimu dinggone ali-ali ora kerasan. Boten pantes. Risi. Nggih. Anak-anak muridku ki yen diitung kuwi ora ono wong. Akeh cacahe. Wiwit saka siswa sing ngawula nyecep ngilmu ning bareng kowe kuwi mau kok nggon gawean sarwa-sarwi tegese iso tok lakoni kowe ora milik bondo donya iki gawe teknan apa meneh kowe tak tawani bocah wadon kowe ndang duwe bojo. Kula mboten tertarik. Loh, apa kowe ora diangen-angen besok aku pengen duwe turunan? Trauma kula niku. Saka pelingku. Kowe wis tau weruh, Rung. Sampun capet-capet kula nika nggih tasih kemutan. Nek ya siswane bapa. Nggih. Saka Is Adipati saka Jepang. Nggih. Ya, penak nisik ya, Mbak. Nggih, kula tak ten wingking. Arep ngopo? Ngrampungi damelan wingking. Godhog banyu. Nggih. Ya. Kon sekecaken, Ndara. Iya, iya. Nggih. Bapa. Kula ngaturaken sugeng rawuh. Niko. Injih Bapa. Matur sembah nuwun. Namung kemawon sungkem kula mugi kunjung Bapa. Nggih, nggih. Sedaya kula wau namung dawah sami-sami, nggih. Dangu sanget. Yenipun mboten rawuh wonten sawu jajar. Injih awet kathah jejiban ingkang kedah kula rampungaken Bapa. Bapa, tunipun sowan kula wonten ing sawu jajar menika wonten kawigatosan wonten perlu menika leres monggo
Kersa ngendika, kula badhe nyuwun tulung kalian panjenengan. Ingkang dipun kersakaken, kula menika nresnani salah satunggaling wanita. Sampun wonten wawasan? Sampun. Malah kepara menika keponakan kula piyambak, Si Probaretna. Dawaipun keponakan pun piyambak. Injih, Bapa. Mila Bapa, kula menawi Probaretna menika putra saking Kabupaten Malang. Injih. Putranipun Kang Mas Adipati wonten ing Malang. Nanging sedaya kula wau sampun dipun nam-nam, dipun penggalih, dipun petung. Sampun, Bapa. Sampun. Jalaran ngaten, Nger. Tresna menika saged dipun pestani gampang ya gampang, nek pinuju angel ya angel. Leripun ngaten. Yen siji tresna sing siji ora nimbangi. Niki sing rada abot. Menika leres Bapa nanging Si Probaretna menika wontenaken giri sayembara. Ingkang angka setunggal menika sinten ingkang saged ngalahaken dumateng Probaretna? Ingkang angka kalih jebol beteng Purwapura menika Purbaretna purun lelados dumateng kula. Mila Bapa, ingkang sayembara setunggal kula saged mupu nanging ingkang angka kalih Bapa. Kula dereng saged. Mila kula nyuwun dumateng panjenengan. Menawi perkawis sayembara menika boten nangkep dados sebab ingkang dadosaken prihatin dhateng kula. Menika dawaipun jodoh. Mongko sedaya kala wau wonten astanipun Gusti. Menawi kula ngowahi kula miradati kula sampun nerak dhateng paugeran. Kula setunggalipun resi. Pinangka tuntunanipun para kawula. Ngatengke mawon, Nger. Kados pundi, Bapa? Murih gamblangipun. Nggih. Mugi mangke penyan pirsa piyambak. Jodhonipun Purbaretna mangke wonten gambar panjenengan saged mirsani piyambak. Kados ngaten, Bapa. Ngenten kok. Kawi sekar sekar pepun den sekresna. Apa kaya ngono diajeng? Bapa Resi. Wonten papan menika kula mangertosi kegambaran Si Probaretna kalian setunggalipun kakung. Menika leres nanging sinten menika? Kula matur menapa wontenipun kula mboten wani menawi kula ndingini kersanipun Gusti. Mila kula matur dhateng panjenenganipun nggih sumalewa. Purbaretna sanes jodho panjenengan. Nanging Bapa, sampun nadreng manah kula-kula kepengin garwa Si Probaretna. Mila kula sowan dumateng panjenengan kula badhe nyuwun tulung. Monggo. Dipun wiradati supados Probaretna saged dados jodho kula. Menawi kirang marem atur kula. Purbaretna jodhonipun tiyang saking Sampang Madura. Sampang Madura. Mila kula nyuwun pangapunten, Nger. Pados sanesipun Purbaretna wanita menika boten ngemungaken endahipun Purbaretna. Donya menipun gelar kathah kenya-kenya ingkang indah sulistyan penwarna. Mboten Bapa.
sesanti kula menawi mboten saged dawuh kalian Probaretno luwang kula pejah mila bapa kula nyuwun dumateng panjenengan monggo dipun wiradati kados pundi supados Probaretno saged dawuh kalian kula monggo kula pasrahaken dumateng panjenengan bapa manah kula awrat menawi kula kedah matur malih mboten saged saged boten menaik ketesinan boten dinanipun wong tua dijaluki tulung ora pecus somoyo ya kowe wis wanine gakake patine wong tua ya guru lakimu Somolewo, edan. Ora mati. Ucape wong arep modyar ora mati. Wong tua tuas brabas kakak nampas. Lho, apa? Wong dijaluki tulung karo murite kok ora bisa. Wong tua capopo kowe? Apa? Kurang ajar kowe. Kurang ajarku manggon ning ndi? Kowe ngerti iki sapa? Iki guru sing wis minterke kowe. Sing wis gula wentah kowe. Saiki pangkatmu adipati kudune kowe ngayomi bapa gurumu. Lah kok malah kowe tega nguncati nyawane bapaku. Edan. Wis kabidung nalarmu sumolewu. Ngoceo kaya petet sewura bakal tak gagas kowe. Jer kabeh mau sing luput bapa resi. Apa lupute bapa kuwi apa? Wong tua dijaluki tulung ra becus. Mung kon ngrabekke aku karo si Probaretno nanging apa? Ora bisa. Wong tua capopo ngono kuwi. Pancen. Wong kuwi yen wis kabidung telung perkara. Harta, tahta dan wanita. Apa kuwi? Mesti bakal tumindak nekat klebu kowe Sumolewo. Mula wiwit dina iki. Tak jabel rasa ngajeni niku malang kowe. Ora ana adipati ora ana kawu. Aku karo kowe sak pantaran. Ora idep. Ning upama aku duwe kewanen, upama aku wong kendel, kowe tak tantang gelut. Loh, lha kowe arep nikah karo aku? Emane aku ora wani karo kowe. Idep bocah saka desa. Hei, wong Sampang. Aja grang gemuyu. Ayo, ulongno Probaretno. Iki adipati Sumolewo. Hei, wong Sampang! Wong Sampang mati sama tanganku, kowe!